Lang-lang ramyan ingkang sasongko kumanyar manggereng burumning puri makin tanpa siring Nareswara Kresna lawan Raka ing Mandura sangating katresnandira lawan Japanun Cinawi mongko tebi ungganipun pramila tanya pawarti pramila tanya pawarti awik namastu namasidam mastuhu siramrian jagat karono siran kondo kawisisaning bisana sana sinawung langan wilopo estu masilestantun lakuning budaya jinantur tutur katula tetela tulat mrih pralebding prasedya
Winursita ngupama paramene skara karanedya tumenging jaman purwa. Winisuda trakang dinama dama pinardi utaming lelata. Mangya tekap wasanane Gupita kang wis renenggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggunggung sang Hamur Wengkata. Suh erep Data Pitana. Ing pundhita ingkang kaeka adi dasa purwa. Eka sawiji hadilenuwih dasa wilangan 10 purwa marang wiwitan. Nadan kathah titahing Bathara ingkang kasongan ngakasa kasangga Bantala. Kubenganing Samudralaya kasunaran prabaning Pratanggapati. Nanging samya anggana raras hadining Garba Gupita tan ana kaya adeging praja Dwarawati. Ya praja Dwarawati Wiwaralaya ngawu-awu langit sinebut negari Jenggala Retna. Minangka bebukaning carita murwane kekawi awit nalika semana nedengancik jaman kencana liris sinebut Panjang Punjung Pasir Wukir Loh Jinawi Gemah Ripah Kerta Tata Turaharja. Panjang dawa potapane punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung praja mengkerakening parden ngananaken pesabinan ngiringaken benawi mangku bandaran agung sugih sungapan lan supitan pinara para angileni wana cangkrama sawah nyang pategalaning para narakesma. Gemah katitik lakuning para nakoda dagang lalayaran gilir gumanti ing samu mlebu negari. Lamun prapta anggawa dedagangane lamun mulih anggawa bepatene. Mbok bakul sambiwara anglur selur Syang Pantara Ratri tansah dalidir iyayah ilining tirta narmada lebet sepi sangsayaning dedalan. Candak tulak datan kuciwa dol tinuku datan keseluruh. Mahnani ripah nelakaken para kawula ingkang samya bebara jroning praja. Jejere lepapan jembar katon trupek bebasan sambung blandar tumpang sirap pengraos aben cukit tepung karitis kabekta gampil denyung upati pangupa jiwa. Kertone akan para kawula ing dumunung utring kana padusunan mungkul denolah tetanen. Raja kaya kebo sapi bebek pitik mentok lamun raina aglaring pangonan tanpa cinancangan wanci surup surya padha miring kandange dhewe-dhewe sajuga tanana cicir. Tataneken para mantri bupati limpat bijaksana kawruh angemban ayaning praja pramila lakuning peperintahan datan ana kuciwa awit sampun kapilih ingkang pinter ing kelungguhane lungguh ing kepinterane. Mahanane Raharja lirit tebih saking Paramuka. Pan pranyata praja wis kawentlar ngebeki jagat pramila Ramokal. Kalamunta kathah Narpati Patmanca negari Narendra Patmanca praja ingkang sami sambet memitran liru kekadangan awan praja Dwarawati. Sinegeg Tandra sulakaning praja wayang jajahan kuntaring Narendra. Sinten to gegununganing sagung para Wadawandawa. Adi dosa namanira hadilenuwih dosa wilangan 10 nama marang jejuluk lamrikata ing jejuluk Sri Maha Prabu Bathara Kresna Janardana Arimurti Wasnudewa Wisnumurti ya jejuluk Ki Dalang Kandha Bawana. Apa to darmaning Narpati paring boga marang wong kang kaluwen, paring tirta marang wong kasatan, paring songsong marang wong kodanan, paring teken marang wong kang kalunyon. Lakuning kukum Datura mbau kapine lirih anindahaken dana wesiasat sama beda dana denda ing denampahi. Nalika semana Narendra lenggah sinewaka mungging dampar kencana pinatikna warna liniman babut pramudani
sinebaran sari-sari genondo wedo ing jebat kasturi. Dene sakateng Pramban Ceti Biyada manggung tanggung Jaka ploro-loro ing ngampil-ampil upatara. Katonton saking Mandra sirna kamanungsane pepindhane Sang Hyang Bathara Wisnu mangejawantah denayap sagung para widodari. Sinten to ingkang lenggah mungging wijuan Paluanu. Lamrika Taraka dalem Narendra ing Mandura jejuluk Prabu Baladewa. Ya Prabu Balarama. Ing nalika semana bebasan tanpa tetala dumrajeg tanpa larapan rawuhing praja tinanggapan dening Ing Rayi Nateng Darawati. Anyarengi praptanira rayi dalem ing Ngamarta satriya munggul pawenang kekasih Raden Arya Werkudara Raden Arya Bimasena sigra-sigra ing acara nenggah pisang kekalih dasar wis kasusreng jagat panenggak Pandhawa satu menawi ngabyantara datanate lenggah bergagah yayah prayit ning kiwa lamun Cinandra saking Mandura yayah tugu waja tumanceping Bantala ing kemara kepereng ayuna atmaja dalem satruing tambak mas kekasih Raden Setyaka Dewa ingkang sinambet piswarara rayi dalem satruing lesan kula kekasih Raden Harya Setyaki den Rekyan Patih Udawa mangkono binarung suraing para Waduwandawa ora jroning pacanete kanca dadari hayo Konto dodo atrap konto ayo Naraswara Kresna lawan Raka ing Mandura sangeting katresnanira denayap sagung praputri denayap sagung praputri mungging murinya sang nata murinya sang nata
Leng-leng ramyane kan sasongko kumyar mangrenggo urung ning puri makin tanpa siring halep nekang omah maslir muruping langit tekwam kang sarwa mande kawe sinawung saksat sekar sinuji ungguan risang jembowati yen amrem lenalangan lenoto lenoto danardono ya toleng-leng gati nekan awan sopo sapeng astina samantara tekeng Tegal milunara aryo Kresna lakunira Parasurama kan wajanaka dulur narada kapanggih ing eko sapartitala Sri Bupati
panjenenganipun Koko Prabu ing Mandura ingkang katemben rawuh. Dering dangu rawuh Paduka Koko Prabu wonten ing Pasewakan negari Ndarawati. Keparenga Paduka ngaturaken pasegahan panakrami kunjuk wonten ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu Sumawana. Keparenga kula ngaturaken pangabekti kunjuk ngarsanipun Koko Prabu ing Mandura. Adalah jagat Dewaya Bathara Yayi. Banget penampanipun Kakang Jenepara ngaturake pambagya lan pangabekti marang wong tuwa. Ora njaba pangestawanipun Kakang mura diagi tampanana Yayi kadangipun Kakang. Tinampi asta kekalih cinancang pucak ing rema kinalungaken jangga tumanming wardaya. Minangka jejimat peparingipun Koko Prabu Nirmentah. Yayi kadangipun Kakang iya. Sumrambahe jeneng para Dimas Arya Werkudara. Paran padha kanthi karaharjan siadi munggah ing Pancaniti negara Ndarawati. Oleh pangestumu driteng kakangku widodha salakuku tan kurang sawiji apa keparenga aku ngaturake pangabekti kunjuk ana ngarsane jriteng kakangku. Iya banget penampanipun Kakang Yayi Jenepara ngaturake pangabekti ora njaba pangestunipun Kakang diake tampanana. Banget kapundi peparinge Kresna kakangku ing Nirmentah. Adimas Arya Werkudara iya. Setyaka Dewa setyaki apa dene Kakang Udawa aja nganti kalingganata. Mara gage enggal ngaturna pambagya marang rawuhe para tamu kang wis rawuh ana ing negara Ndarawati. Kawula nuwun inggih Dewaji Kanjeng Prabu ing Mandura keparenga kula ngaturaken pasegan panakrami tur pangabekti kunjuk wonten ngasunan dalem Kanjeng Prabu. Sarawuhipun wonten negari ing Ndarawati mriki wa. Ya banget menapa Gusti Aka. Kowe ngaturake pangabekti pangestuku tampanana. Dat kapundi peparingipun Kanjeng Prabu Nirmentah. Kanjeng Paman Werkudara kula ngaturaken pangabekti sarawuhipun wonten Ndarawati. Ya banget penampaku kowe ngaturake pangabekti pangestuku tampanana. Kapundi peparingan dalem Kanjeng Paman? Kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu lan Kakang Mas rawuhipun wonten negari Dwaraka mriki. Ya tak tampa setyaki pangestuku tampanana. Kapundi peparingan dalem Koko Prabu? Tatompo bungkik kowe ngaturake pangabekti pangestuku tampanana. Ih, dahat kapundi peparingipun Kakang Mas Nirmentah. Najan jeneng para Dimas aja nganti kalayatan rening nalika mau anggone rawuh bebarengan mbok menawa oleh ketemu uga ning Pancaniti ngaturna pambagya marang Rakanta ing Mandura aja nganti gawe cuaning penggalih. Mengkono driteng kakangku aku matur ndika. Bule kakangku sarawuh negara Ndarawati aku ngaturake pangabekti kunjuk. Bule kakangku aku ngaturake pangabekti sarawuh negara Ndarawati. Koko Prabu apa Yayi Dimas Werkudara ngaturaken pambagya lan pangabekti semunipun Koko Prabu mboten kepareng ananggapi kados pundi pancen tak jarak darunanipun Werkudara ki ora empan ora papan karo wong tuwa semune kok buka wadi iki karepe piye liripun pun kakang kuwi jejuluke akeh Baladewa Balarama Kusuma Walikita Kakrasana Karsana kuwi kabeh jejulukipun kakang cacate wong tuwa dadak dijereng-jereng nang arepe wong akeh iki karepe apa ingkang pundi Koko Prabu ndak mau bule ngono kuwi ora padha njereng pirangi wong tuwa to kuwi. Oh, menika teng ndadosaken renggeting penggalih. Iya, amarga ora empan lan papan. Wong jejulipun kakang liyane rak ya ana kok dadak nyebut cacati wong tuwa. Oh nggih, kula ingkang nyuwunaken pangaksami Koko Prabu. Dimas Werkudara, driteng kakangku apa? Jeneng para ki ya kebangeten. Wong cethamna Koko Prabu pantun kagungan cacat kaya ngono. Kok ora nyebut asmane kok malah ngaturake pangabekti kok dadak nganggo nyebut cacate wong tuwa iki karepe apa? Gusik.
aja ngluputake marang aku driteng kakangku. Mulane aku ngaturi Baladewa kakangku ora asmane sing tak sebut nanging iku kulina wiwit nalika cilik. Nalika cilik aku bareng dolan karo bule kakangku. Bule kakangku yen nimbali aku ora nate nyebut jenengku, ora nate nyebut Bratasena, ora nate nyebut Werkudara, nanging nyebut aku dudu jenengku. Lah oleh nimbali Dimas Werkudara piye? Bungkus adikku. Mergo nalika aku lair, aku wujute bungkus. Mulai nimbali aku bungkus adikku. Koso baline aku ngaturi Baladewa kakangku, ya bule kakangku. Ning nalika biyen isih padha cilik bareng dolan. Sajake ora apa-apa ditampa kanthi seneng. Bareng saiki kagungan kelungguhan, duwe pangkat, duwe derajat, lali karo kancane dolan. Sing kaya ngono kuwi mau, yen aku pancen dianggep luput, aku tak nggowahi kaluputanku. Duh, Koko Prabu Baladewa, mustikaning jagat Ratu Binathara tanpa timbang. Aku ngaturke pangabekti konjuk ana ngersamu Koko Prabu Baladewa, Ratu mustikaning jagat. Wis. Ketoke kaya njunjung ning kaya banting kowe. Lah kok dadi dijunjung-junjung kaya ngono ki kepiye? Karepku ki ngene, mbok ya ngono ning aja ngono. Dadi pun kakang iki ya lho mangke rumiyin Koko Prabu sampun kesesa Koko Prabu nglepataken Dimas Werkudara. Menika sampun watak Koko Prabu. Lire watak piye? Koko Prabu midhanget piyambak. Dimas Werkudara menika menawi ngaturi dhateng kula mboten nate kok kresna kakangku ning wontenipun jriteng kakangku. Menika mratenani raketing kekadangan. Lah rumiyin Koko Prabu mboten menapa-menapa. Nami menika menapa Koko Prabu? Badha naminipun menika kondang, badha naminipun menika kawentar, ning nyatanipun lelampanipun boten sae, menapa wonten paedahipun. Oh ya Yayi, pun Kakang nglenggana marang kanan. Ya tak jabel nalika mau. Ya tak tampa Dimas Werkudara, kowe ngaturake pangabekti marang wong tuwa. Ora njaba pangestuku tampanono kadangku Dimas Arya Werkudara. Moh wis kasep. Kaya ngono kebaleke kasep iki malah legi kok kepiye iki. Nanging kejawi saking menika Koko Prabu ndadosaken kagiat kagura wekasan rawuhipun Koko Prabu wonten ing Praja Ndarawati tanpa cecala. Ing mekaten wonten kuciwaning papan, wonten kuciwaning pasegahan. Kula nyuwun agunging pangaksami Koko Prabu. Mbok waunipun saderengipun Koko Prabu rawuh alit delancang selembar, agengipun gandhek sakembaran ingkang munjuk uninga. Mriki Koko Prabu kepareng rawuh tertamtu kula badhe amethuk wonten Jawine negari nitih kreta sesarengan minangka patuladaning para kawula alit raketing kekadangan antawising Mandura lan Ndarawati. Ing mekaten menika wau kuciwa sing manah kula Koko Prabu. Kose Yayi. Jabane jeneng para kuciwa ning sejatine pun Kakang Malagrasa. Yen pun Kakang dianggep ing semu kaya ninggal tatanan. Ora mengkono Yayi. Pramula pun Kakang rawuh tanpa cecala amarga pun Kakang rawuh mrene kuwi ora mantra-mantra pun Kakang mara tamu. Ning tak anggep Ndarawati ya Mandura ya Ndarawati. Pramula pun Kakang rawuh tanpa cecala. Ingkang mengkono kuwi mau aja ndadekake cuaning penggalih Yayi. Perkara papan, perkara apa wae ora bakal gawe kuciwaning penggalih pun Kakang. Inggih, matur nuwun Koko Prabu paring pangandika mekaten. Lajeng menapa rawuhipun namung piyambakan menapa kan Kakang Mbok Erawati. Mereka Kang Mbok Erawati kepareng rawuh kula aturi manjing Datulaya pinanggi kalih Mbok Ratu Tetiga. Darapun minangka kangge usada ana ing penggalih. Ora Yayi, pun Kakang dhewe Mbak Ayumu ora nderek. Oh mekaten Koko Prabu. Ya sebabipun kok mboten rawuh. Lah ya kuwi ya. Pun Kakang iki ora bakal wigi-wigi nerangake Mandanapura. Mbak Yumu ki saya tuwa kok cemburuane ora elok. Menapa iki? Dadi nek dalan ki anane malah ming mregejegan. Dia pun Kakang nyawang apa-apa anane ming sujana. Pun Kakang nyawang apa-apa anane ming sujana. Ngalem wong ya sujana. Mengko terus manggut-manggut kae.
Mulane timbanganipun Kakang Nandindi kok nganti Mbak Yumu tak tinggal. Oh mekaten Koko Prabu, lajeng keparingipun. Lah iki ngene Yayi. Pramila dina iki pun Kakang Rawana Gandharawati pisan minangka usada ana ing penggalih. Suwe ora sapet jagung lawan jeneng para. Matur nuwun. Kapindhone pun Kakang mung bakal wadul marang Yayi Bathara. Ngengi perkawis menapa Koko Prabu? Iki mengkene Yayi. Nalika kepungkur pun Kakang iki nampa nawala. Iya. Lah, bareng tak dipriksa nawala iku mau ana tapak astane, ora ana liya ingkang jejuluk Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha. Iya. Ing kono ngandharake semune kaya kepengin tepung wanuh lawan pun Kakang. Nanging bareng tak titi saka tengah tekaning ngisor jebul iku minangka kanggo lelamisan. Nyatane Prabu Jarasandha njaluk ing saben taun pun Kakang kudu caos glondhong pengareng-areng bulu bekti marang Prabu Jarasandha. Lah ing mengkono kuwi mau rumangsa banget nopun Kakang kaya diepehake, kaya pun Kakang disepelekake dening sejadaring urip. Apa baya wis kandel kulite, apa baya wis atos balunge. Mongko endi ana negara Mandura kok nganti dilurugi dening Paramuka. Kaya-kaya durung nate negara Mandura ketekan Paramuka wiwit pun Kakang madheg ratu ana negara Mandura. Jalaran kabeh padha wedi ering marang pun Kakang. Ning nyatane Prabu Jarasandha lah kok semune kaya dene ngilani dadane pun Kakang. Nah, ing mengkono pengancame yen to pun Kakang ora manut marang apa pamundhute. Mbuh kapan wancine Prabu Jarasandha bakal ngebruki Bathang Sayuta ngluruki negara Mandura. Pun Kakang menggalih Yayi. Dalan pun Kakang eman marang kawula cilik yen nganti negaraku ketekan Paramuka tan wurung ingin dadi korban wong cilik kang ora ngerti apa-apa. Inggih. Lah, pramila krenteking penggalih pun Kakang tinimbang pun Kakang ingkang dilurugi alwung baya pun Kakang ingkang bakal nyoba katyasane Prabu Jarasandha. Narendra ing mapan negara Magoda. Nah, ing mengkono Yayi, pramila pun Kakang rawuh ana negara Ndarawati mundhut pambiyantune jeneng para. Cilik yen ana repote, gedene yen nganti mbebayani tumraping Praja Mandura. Muga-muga Yayi Bathara bisa aweh eguh pertikel drapon aja nganti mengkone kuciwa ana ing dalan. Bisane pun Kakang unggul ana madaning peperangan. Mengkono Yayi, munggo wigatine pun Kakang rawuh ana ing negara Ndarawati. Long-long ramyaning kang driya lirawan candra kadawengan sumo ing tias katuridan limut kabyatane ing rujit rem-reming driya manawon kukuwunging yuang wisesa kukuwunging yuang wisesa Koko Prabu, apa Yayi? Dados keparingipun Koko Prabu mundhut pambiyantu supados saged tumunten mangsulaken dhateng sedyanipun Prabu Jarasandha. Sing tak karepake kaya ngono Yayi. Ih,
Sadèrèng sasampunipun sewu kalepatan kula nyuwun agunging pangaksami Koko Prabu. Menawi kula mboten saged nanggapi kersanipun Koko Prabu. Lho, sebabe apa Yai? Kok jeneng para banjur ora bisa nampani apa pambudutipun Kakang? Sampun dadosaken penggalih Koko Prabu. Semunipun Koko Prabu sampun karumiyinan dening sanes. Cetane piye? Pramila Dimas Werkudara wekdaling samangke sampun wonten negari Ndarawati. Menika kula ngertos bilih menika ngemban dawuh timbalanipun Yayi Samyaji Puntadewa. Wigatine wale-wale menapa Koko Prabu kepareng kula matur nalika kepengker Yayi Samyaji Puntadewa menika sampun sajarwa bilih anggenipun madeg ratu wonten negari Ngamarta menika semunipun ganggam salebeting penggalih amargi rumaos dereng kagungan kawibawan ingkang mumpuni. Lah, pramila ingkang mekaten lajeng Yayi Samyaji Puntadewa mundhut pamrayogi dhateng kula. Ing ngriku kula mrayogeaken anut dhateng kupiya ingkang sampun-sampun Yayi Samyaji menika kedah madeg dados Ratu Binathara. Werdine apa Yayi? Werdinipun Ratu Binathara menika ratu ingkang dipun anggep dewa dening para kawula. Saengga menapa pangandikanipun, menapa dawuhing Gusti, sedaya para kawula badhe anglampahi mboten ajrih dhateng samukawis. Ujuping tekad bekti dhateng Ratu Gustinipun inggih ingkang dipun anggep bekti dhateng dewanipun. Nah, ingkang mekaten menika wau ingkang badhe madeg Ratu Binathara menika kedah mawa sesaji ingkang winatan sesaji Raja Soya. Sinten kemawon ingkang saged ngawontenaken sesaji Raja Soya menika saged madeg dados Ratu Binathara. Nah, mongko srananing lumampah sesaji Raja Soya menika wonten syarat lan sarananipun. Syarate apa? Sepisan kedah tinenggan dening pandhita cacah 100. Kaping kalih kedah anggadhahi telukan narendra 100 negari. Ingkang mekaten menika wau Yayi Samyaji ing semu badhe mendha jalaran rumaos mboten nate negari Ngamarta menika anggadhahi telukan. Pramila sedaya kelampah lan botenipun sesaji Raja Soya kapasrahaken dhateng kula Koko Prabu. Rening kula menika sampun kadhapuk minangka dados pengayomaning para kadang Pandhawa, minangka dados bata ing Pandhawa. Menapa pasrahipun Yayi Samyaji kula tampi. Namung kula badhe mundhut pambiyantu mboten kathah-kathah namung kalih kemawon. Setunggal Dimas Arya Werkudara, kaping kalih Adimas Arjuna. Wasana Yayi Samyaji nayogyani. Pramila daling samangke Dimas Werkudara sampun dumugi wonten negari ing Ndarawati. Cupet kapitadosan Paduka Koko Prabu, kula aturi sumene sawetawis kepareng kula badhe pitaken dhateng kadang kula. Piye? Mangsa burung Yayi? Adi Werkudara driteng kakangku apa? Ana wigati apa jeneng para munggahing pasewakan? Ora ana liya cunduk lawan pangandikane driteng kakangku nalika semana. Rening Darma Aji mar kakangku wis saguh nyendikani dawuh pangandikane driteng kakangku. Pramila aku kadhawan supaya ngadhep ana ngersane driteng kakangku perlune aja nganti kalayatan driteng kakangku anggone bakal minangkani kepiye golek sarana drapun sesaji Raja Soya enggal tumapak. Emane dene nganti tekaning dina iki nyatane Janaka ora katon. Pramila kang saka iku aku memundi dawuh timbalane driteng kakangku kepiye prayogane sumangga. Dadi cethane jeneng para kuwi mau mung nindakake dawuh pangandikane Yayi Samyaji. Mengkono driteng kakangku. Iya, aja sumelang Yayi, pun kakang ora bakal njabel kesaguhan. Koko Prabu, apa Yayi? Koko Prabu sampun midhanget piyambak. Dados nyuwun pangaksami menawi pangandikanipun Koko Prabu
kula mboten saged ananggapi amargi sampun kerumiyan dening Asanes. Mongko kula sampun kelajeng janji tumraping pangertosan kula Koko Prabu asor-asoring derajat menungso menika menawi ucapipun mboten saged minangka paugeran. Menapa Yai Samyaji menika wau badhe klampah murung amargi kula nanggapi paduka Koko Prabu dupeh Koko Prabu menika kadang kula. Mila Koko Prabu kula aturi lajeng nglenggana dhateng kawontenan. Lah yen pancen kaya ngono dodok seleng perkara pun Kakang ora bisa meksa Yai. Pancen cocok karo pangandikane Kanjeng Rama Suwargi. Asor-asoring derajat menungso ki yen ucape wis ora kena minangka paugeran. Pramula yen janji kuwi kudu ngati-ati. Nggih. Apa meneh kaya dene jejering Narendra minangka tepa paling para kawula. Yen ratune Senenggara apa meneh muride, apa meneh kawulane. Mekaten Koko Prabu. Lah, saiki ngene Yai. Yen jeneng para ora bisa mbaringi lakunipun Kakang. Pun Kakang mundhut pambiyantu utawa pun Kakang mundhut sarana, kepiye bisane pun Kakang unggul ana madyaning peperangan. Lho kok malah kuwalik Koko Prabu? Koko Prabu menika langkung sepuh, kok malah mundhut pambiyantu pangertosan saking kula menika kados pundi? Lah, tuwa rak umure Yai. Ning kawicaksanane rek tumunung jeneng para. Pun Kakang ora isin. Mundhut pamrayogane jeneng para. Kepiye? Nggih. Menapa adreng Koko Prabu anggenipun badhe nanggapi dhateng kamurkanipun Prabu Jarasandha. Pramila tarewangipun Kakang tekan kene rak merga kaya ngono. Wale-wale menapa Koko Prabu? Mboten ngemungaken Koko Prabu piyambak ingkang nampi nawala mekaten. Najan kula ugi nampi nawalanipun Prabu Jarasandha. Jur, lah menawi Koko Prabu badhe priksa samangke Prabu Jarasandha sampun nyebar utusan lan malih sampun wonten kengkenanipun Narendra Magoda ingkang mapan wonten ing pesanggrahan Dedermuluk. Ingkang niatipun njembaraken jajahan ngrupak negarining mengsah. Menawi boten manut tumunten minangka bandan kalebetaken pakunjaran ing saben kala wanci ratu-ratu ingkang dados menapa bandanipun Prabu Jarasandha katigas jangganipun minangka sesaji anggenipun manembah dhateng Sang Hyang Rudra. Angkaranipun Prabu Jarasandha menawi boten dipun peper mangke mindhak ngombro-ombro Koko Prabu pramila minangka sarana darapun Koko Prabu saged unggul wonten madyaning peperangan. Kula namung taos pepenget. Taos pepenget piye? Mangke menawi Koko Prabu sampun wonten madyaning peperangan tanding kiyasa kaliyan Narendra kengkenanipun Prabu Jarasandha sawanci wonten Narendra ingkang dumugining pejah. Ing ngriku Koko Prabu sampun ngantos kalepyan tumunten paring dawuh dhateng para kawula sedaya kinen surak sesarengan ratu mati dadi banyu. Yen ana ratu mati ana madyaning peperangan ingkang memungsuhan lawan aku, pun Kakang ndhawuhake supaya surak bebarengan ratu mati dadi banyu. Karepe apa Yai? Koko Prabu mboten perlu pisa menika minangka sarana kemenanganipun Koko Prabu. Oh, ngono to, inggih. Yo. Aku percaya lan jeneng para Yai. Pramila wetune dina samengko pun Kakang mundhut pambiyantu kepiye carane? Langkung prayogi kula namung atur pambiyantu ingkang prunan pun Setyaka Dewa ingkang rayi Adimas Setyaki pun para wadu Wandawa sawetawis nderekaken tindakipun Koko Prabu tumunten anundung mengsa ingkang mapan wonten pesanggrahan Dedermuluk. Yo. Yen pancen kaya ngono pun Kakang mung manut ego pratikele jeneng para Yai. Kulup Setyaka Dewa nuwun pangandika ingkang ngadhawuh Dewaji, apa dene kowe Dimas Setyaki? Won pangandika ingkang ngadhawuh. Kakang Udawa won pangandika ingkang ngadhawuh. Dina iki lenggah jeneng para Yai, Werkudara pun Kakang mundhut pamit. Biar aku luhur tindahe Koko Prabu.
ngandhapi marang kersane Yai Samyaji Puntadewa. Pramila aku mung pasrah marang criteng kakangku prayogane piye. Rening dina iki nyatane jlamprong durung katon. Lah, yen kaya ngono ingkang sepisan pun kakang kudu bisa nemokake kadang para Dimas Arjuna nang endi. Sumarah keparengi criteng kakangku. Ya. Kakang Udawa won pangandika ing ngadhawuh. Kaya cukup anggon ingsun paring pangandika dina iki aja nganti karonden laku. Ketatna para prajurit kaya ing tak dawuhake bubarna Kang Maraksiba. Ingsun bakal kondur ngedaton perdandanan tumuli ninggalake negara Ndarawati. Nggih, mboten namung kala matur ndika dawuh timbalan Paduka Kanjeng Dewaji. Ya, ora perlu kok walik paningalmu, mbok manawa ing dina iki uga tetep ujuping tekad anggonmu bakal nampa dawuh timbalan ingsun. Nggih, matur ndika dawuh timbalan andalem Kanjeng Sinuwun. Paripurna sabda pangandikaning Narpati kang medhar sabda Brahmana Raja. Sabda pangucap Brahmana Pendhita Raja ngarani ratu pangandikaning ratu tanpa beda sabdaning pendhita pantas pisan dadi. Kersane Ragarsa konduring Datulaya ginerbeg sagung para Bancedi Biyada manggung ketanggung Jaka Ploro-loro ingkang sami ngampil-ampil upacara. Katonton saking mandrotan ana pranajane ing semu wis tanggap sasmita sagung para cedhi Biyada pramila kapyarsa gending tebu sak uyun ingkang kinurmatan dening sagung para Wandawa.